Nanging ngantos-ngantos Bapak Ibu nggih menawi kathah kalepatan anggenipun nampi rawuh panjenengan menika kirang aruh, kirang gubuk saha kirang nuju gana wonten penggalih. Lumantar kawula panjenenganipun Bapak Yatimin nuwun gunging pangapunten ingkang tanpa upami. Mikrofon slow. Ngantos-ngantos Bapak Ibu Sugeng kondur kadang pisan. Ngantos
kondur selamat dugi dalem Pak Pros. Sing kundur mboten namung Pak Slamet tapi kathah sanget ingkang sampun kepareng kundur. Maksudku ya ngono lho. Luar biasa sekali Mbak Yani. Wonten dawuh. Niki kula sing MC saking wiking panjenengan sing jumeneng madhep nggoke para pemirsa. Balik kanan gerak, alah Oke. kuwi jenenge balik kiri. Balik kanan Rene. Balik kanan Rene, iki menggunakan Rene. kaki kanan sebagai tumpuan. Kene. Kuwi ngono ya Allah, iki sekolah ning endi?